Tenan kok ya kabeh saiki ning nggone negara Indonesia iki dimakmurne Mas. Arep pengin tetukon sing dienekne koperasi. Nggih. Bocah esuk awan komplikian biyen dadak gawakne sangu saiki wis eneng MBG. Nggih. Lha enek bocah sing kurang mampu ya wis disokong-saka pemerintah. Mas. Nggih, pripun? Sing sowan mriki mboten ngemungake piyai Jawa. Nggih. Nggih. Leres. Nggih. Niki malah wonten piyai saking Sulawesi, Mas. Sulawesi. Saking. Wah, mriki kula tepangke. Dalu niki wonten to? Oh, wonten. Wonten. Nggih, dijumenenge nggih. Nggih, moga. Moga. Aja dimlerai, Cok. Yo. Ya, kok tenan agak. Moga tak enak. Ojo ditinggal kapribat manggo gegeri ing jaman yo sing eling bapopo ngerti budaya pancene bener kandamu. Iya. Selamat malam, Mbak. Jeng aturaken wilujeng sugeng dalu mak cangik mbak yulimbuk dalang alek. Jadi Dalang kok alek, Thomas. Alek. Nah ya, dalang tuh biasanya apa? Belakangnya tuh oh gitu, Sugi, Narto Sabdo, Anom Suroto, Mantep Sudarsono. Dalang kok Alek Sudebyo. Oh no burine. Enek. Oh iya, kayak zaman saiki gitu loh dalang. Alek iki ane artine kok, Mbak. Apa tuh? Angeluwe luhure kabudayan. Eke apa? Angeluwe luhur endang kabudayan. Luhur endang kabudayan. Eke Kabudayan. Kabudayan kok oh ka. Oh kadudu X toh. Bukan, bukan bukan X ya. Bukan. Aleknya ALK. Iya. Alek. Oh iya, ya wis wangun nek wong telu ngene. Alek. Elisa kue dul. Lah kok iso Lah dul? ya kan ini biasanya kalau trio kayak gitu dul. Maya Istianti ki. Kok apal men Mas aku kaya ditepengin dhisik, Dok. Derek tepang. Tepak. Tepangnya didugang. Dugang itu apa? Dugang itu tepangnya ini loh, ini tepang. Itu jejak. Jejak, betul, jejak. Lek jejake anu Gareng Purwodadi ke jejak jenenge. Jajak. Oh iya. Beda wis pokoke di ngapunten niki kula sowan kaping pinkul kalen. Ping 2. Sing rumien kan ning SD itu to. Ya sebelah kono. Yo lopongan itu loh. Ya, lapangan. Basa Jawanya apa sih? Alun-alun, bukan? Lapangan tuh basa Jawanya apa? Lapangan tuh alun. Ya lapangan. Ya. Oh ya lapangan. Yo kudu lapangan. Apa? Siti Wiyar. Siti Wiyar ya apa? Ngati-ngati loh, kalau S3 loh. Siti itu Siti lemah. Oh ya, lemah itu Siti. Wiyar ki ombo. Jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun. Oh ya, alun-alun itu Siti Wiyar. Oh, Siti Wiyar. Niki Siti Wiyar juga sini. Nggih, Siti Wiyar. Kene yo Siti Wiyar. Oh, nek corone apa ya? Yasmin ini kan termasuk Siti. Bude juga Siti namanya. Iya itu. Niki Siti toh. Lek niki Siti sing bahaya kok niki. Kok bahaya ngapa, Mas? Sing iso gawe lindu ki yo Siti iki.